Selamat ulang tahun wis rampung, rotine dijokke. Iya. Rotine semene liline sepira? Liline. Engko aku nggawa lilin. Iya. Aja kuwatir engko tak sumete tak sebule. Tak malah mobat mabit ra karo-karuan. Iya, pancen bener. Ah, iki Mbak Tati Lestari yang gaya. Kok saya gedhe awake ya, Mak. Ambuh kuwi mbuh. Leprei kesuwen kok, Pak. Lho, leprei wong kowe iki ya nyilikke awak. Lah kowe iki takon to nyilikke awak ki aja renang. Lah napa? Ah kok malah kowe renang karo anakmu rak luber to banyune. Iya. Ya ora lo ngecel. Sing disyuting kowe rak krasa, sing ditok syuting anakmu, ah kowe nyemplung disyuting bojomu kirimke aku. Napa ketok apa? Wah, ora karu-karuan kae. Iya. Iki sapa Elus? Ah, bojone rak jenenge Mas Tulus. Niki bojo kula, Pak, aneh-aneh renang barang niki, kaya ngeten niki. Ting pecotot ora karu-karuan. Jenengan delok. Ayo ndelok wong dikirimi kok ora ndelok. Bareng srulup ning banyu mak bluk ngono kuwi. Cah cilik-cilik sing do kemambang ki iso mentas kabeh. Nek kuwi ora banget. Rek ae anggere arep nyilem kok ming kemambang. Nyilem kok ming kemambang. Lah ngopo? Kuwi arep gaya apa Elus niki rek ae ajeng nyilem kok ora tau iso. Ah pelampunge semonten. Iya. Aku ora nggawa pelampung lho wingi. Ban mburi ngisormu kae lho. Aku ora nggawa ban. Ora nggawa ban. Sing mlentrong Apa to? ketoke kaya nggawa nganu kowe kaya nyewa ban kok nggo kemambang kuwi lho. Kok jenengan meng salah weruh kok. Salah weruh piye? Udu ban. Apa? Bemper. Bemper ya. Ayo semono ya ra iso nyilem. Heeh. Dadi metungul terus kae ming sirahe dindelepke nang banyu. Karo piki. Kula ora iso gaya renang. Ya ora usah liyane nek sak awakmu kuwi iki paling ora olahragane ya mlayu-mlayu. Men pembakaran kalorine iki akeh, kringete metu, awake kuru, lemak-lemak iki bakale ilang. Kowe nek saya lemu sok ambegamu saya sesek mergo lemake iki ndesak ning nggon jantung. Iya, bahaya. Bahaya. Ya sesuk tak cilikke. Ha iya kok ya le mangan ki dilongi. Mangan apa? Aku iki kejaba nyinden ya diesel barang e. Iya. Kok diesel? Ame giling terus kancane do nyinden kowe mangan. Ben mboten ngantuk. Ya, ben mboten ngantuk. Heeh. Nggih. Yo ngaturke tembangan. Ya. Iki Pak Camat mboten ajeng diwet kalih kula napa Pak? Iki kok mesomeri lho wong mau wis duet karo apa jenenge iki Pak Camat ki mau sadurunge wayangan wis mlebu ning ruanganku transit kono. Nggih, ajeng pripun? Wis omong karo aku, wis ngendika karo aku. Pun kula duet pisan wae lho Mas, kula ming 300 tok niki pun mboten. Mboten lah, sajake mau maju kok ya lirak-lirik karo aku iki pengen karo aku apa kepiye? Sajake. Ha mbok coba di anu dadi aturi. Kersa mboten, Pak. Kayane kaya gedak-gedek. Iya. Mboten sah nyawer, mboten napa-napa nek pun telat. Mangsamu padake Pak Camat ki padake tok anggap wong tipis wae. Nek ming nyawer kowe wae ya kuat kok ya. Iya. Oh, Kersa. Kersa mboten, Bapak. Mbok mantuk apa gedek ngono lho. Ini. Langsung mantuk-mantuk. Ya Monggo. Mang mriki. Monggo, Pak. Mas aja dipleroki. Mas aja dipayahi. Karep kunjalani eseni. Tinggal aku mau kudu ngerti cara. Tinggal kapribaden katimuran. Aku nyekeri ing jaman. Kok ya sing eling Bapak. iku budaya Sankesa. Kudu ngerti cara aja ditinggal kapribaden katimuran. Aku kekeri ing
budaya sing eling iku budaya pancene bener kandamu. Ganes kaya aja nesu ya nok, sementara kamu tercampakkan. Wong urung sida lho. Mbak menawa nek karo aku ya emoh. Nggih to, Pak? Purun nama mboten? Mboten. Pak Dalang. Pripun, Pak? Mantep. Wah. Lah, iki. nah, sing niki mau cilik tapi cabe rawit. Nggih to? Kerikil. Krikil. Kerining sikil. Nek tatin apa, Pak? Nek kula napa? Nek iki ya watu sing gedhe. Dadi alus. Nek nggo apa ki gosok-gosok iso resik. Wah, lha nah, ming dangkep watu. Oh, Ya nek nggo gosok-gosok watu gedhe iki nek nang tengah kali nek kecemplokan apa? Jenengan nek kosokan nganggo watu semene gedene apa ya kuat ngangkat lho. Aduh. Nek siliramu aku mesti kuat diajeng. Oh, menapa injih to Kang Mas? Iya siliramu wis tak tunggu rikala wingi bengi aku wis ngimpi marang siliramu. Panjenengan ngimpi menapa to Den Mas? Ngimpi ketemu Nimas Ayu sapa? Tatin. Tate. Tatin. Lestarian. Ngimpine napa? Aku kaya numpaki. Numpak napa? Ora ngono kaya maksude kaya ning nggon awan ngono kuwi lho. Oh, nggih, numpak motor mebur. Motor mebur ya? Nggih. Motor mabur. Nggih. Mebur. Ayo ayu nek cangkeme desa. Lah piye to? Motor mebur. Numpak motor mebur. Lah nek ngono aku ya ngono kuwi lho. Ayo mulane diposisikan iki ning banyu maneh. Lah apa jenenge? Ayo kapal terbang, pesawat apa kok. Numpak motor mebur. Ya, sing penting kan Pak Camat dong nggih. Nggih. Nggih ta? Nggih. Paham maksud kula ngeten lho. Paham. Kula paham. Wis jenengan kedhep itu aku wis paham kok. Oh, panjenengan menika lha ampun siap napa dereng? Aku siap. Sak menika ajeng menapa? Ampun kira gosak riyen to wong Sik. dereng-dereng kok wis kira gosak lho. Bayu ndi yo? Yu aku jigono tas cilik yu. Lah asing napa? Kanggo madai sirahmu kuwi. Nek sirahku ya kurang gede, tase nek meng cilik. Kudu nganggo bagor ngerti ra? Agene Sio-sio. sadar. Dalang siji iki can sio-sio nek Ngono karo ya? kula. Jenengan ampun kados mengaten nggih Pak nggih. Ora ngono diajeng Piye aku kowe nek memang. kira-kira tak sia-sia kowe melu Pak Camat piye? Melu Pak Camat, Pak Camat jenengan saged to? Waduh, Lah pripun? abot sanggone. Ngopeni kula saged boten? Tak openi iso. Ning Koso, Pak. Abot Oh niku nek sanggone ya. esuk dadak mbabatke Kalonjono. Mengke awan sithik dadak ngudakke dedak niku. Kuwi niku apa, sore dadak dikombor. padake aku sapi apa piye? Ah, ya sampai semono. Sapi apa? Sapi kok ayu nggih. Ayo mang. Jenengan ajeng napa Pak kalian kula sakniki duet. Duet. Apa lagune? Gimana jenengan isane napa? Sing kula-kula ra iso. Ya. Iki ana pamundulan mendem pedokan lho. Sakit Bapak? Saged Pak Camat Mendem budaya. wedokan. Jenengan pun mendem wedokan dereng. Urung iso aku. Ah niku mangkale niku nek ora mendem tenan. mendem tenan aku mesti iki. Nggih, ya. Iya. Dek. Oh, nggih. Dek. Nyuwun- Dung jeng. Pak. Happy birthday. To you. Nyuwune kempling. Oh, kempling to? Kempling. Oh, nggih, kempling mboten napa-napa. Iya, Ya, Pak. kempling mangga. Lah napa Pak Sajake kaya mikir, mboten sah dipikir niki mboten sah ning mriki. Ora tak gagas aku cuma mbayangke kuwi lho. Cuma mbayangke menapa? Mbayangke alismu. Alis kula kenging napa? Alisku Pak Camat napa? Apa? Nanggal sepisan. Oh nggih, terus mripate? Mripate kuwi kaya Blarak sempal. blarak sepal. Oh, kuwi rak irunge to, Pak Dalang. Apa? Nglirik. Kaya jambi apa ya? Jambe sinigar. Jambe sinigar minggu nek omane kembar lho. Oh, nek kembar ki sinigar, Pak. Nggih. Berarti sing sinigar niku kembar. Jenengan kagungan ya sing kembar. Paham aku. Apa jal? Hmm? Apa? Mata kok.
Matoi mesti kembar kok apa Ya jalan? ora kembar. Ayo. Pelampung. Ayo apa jenenge iki? Rondo kempling yo. Ya. Nggih rada kempling nggih Pak, langsung mawon nggih. Jenengan kok kaya mikir to? Ngiling-ngiling. Mak Pak Camat ki mikir munggandene ra nggodit. Mon kula. Wis takon jubuke nganu Bayu, Pak. Mboten sah dipikir, mboten sah nek mboten sah nyukani mboten napa-napa. Tak wenehi engko aku ning mburi saya akeh. Nek mboten ya kebangetan ngono wis wani maju. Mesti. Engko luwe akeh. Yakin lho. Yakin. Tak jaluk tenan aku wani ya ngrogoh dhewe ya. Ngrogo, wis ngrogo. Ora kurang ajar, Tin. Lah napa? Aku kok njur njaluk kok ngrogo Ngrogo dhewe. dhewe. Lah ya Nekat aku wis kowe. ngerti nggone nang kono kuwi kok. Oh, nang Ning mriku kene. ta? Nang kathok to? Nggih. Ya nang kathok. Yo. Mangga. Iso ta? Aku iso nyanyi sih. Jinang Mas. Mineral gratis nyamin kali. Tenan yo kepling tenan. Nggih. Mboten sah dipenggale, Pak. Sampeyan nek menggale swara sinden boros. Iya. Aming di matur nuwun nggih, Pak. Mangke tindak riki malih nggih, Pak. Mangke nembang malih nggih, Pak. Calcul. Bareng sesuk-esuk wis kukut gamelane. Waduh. Sedekah. Sedekah apa awake lemu kaya ngono kok sedekahi. Ya nyodakoi ngono lho. Iya ora Niki apa-apa. sampun nggih. Nggih, Mbak Tati matur sembah nuwun. Ya. Terus sapa iki? Ki ana sing nyuwun grajakan urung diaturake, Nok. Ya, Mbak Ayu Purwalestari, monggo. Ki padha-padha lemune iki. Ya. Wis kaya buta kiwa tengen iki, Nok. Ya. Nek karo Tatin jan kembar.